Barisan ikan kau tersangat jadi pun agam terus plek agam terus.
Protokol pemindahan penanggulangan kebakaran wilayah Jawa Tengah Taipos Tegalrejo Magelang. Live Kamkar Kabupaten Magelang Pos Tegalrejo. Ugi kandere manyang kuyung wontenipun apa
saking kebyok samiran songgoyo lali. Ini menikah sendera tari kakak terima ikan kecil saking teratak samiran kebyok songgoyo lali. Kagem reptil mania boten dipun parengaken lampah pinggir-pinggir awit menonton wonten ingkang ajrih. Thank you.
keamanan media ayun tolong mereka umbul-umbul yang sekaler ngabru ngabru skut dipun penyakit utawi dipun pendek rugit kagem keamanan media mereka umbul-umbul yang kamu tetap sekaler kaskut mereka ambru kaskut dipun pendek rugit utawi amanakan rugit Dumateng para rawuh ingkang tansah ngurmati sedaya penonton. Kula ingkang hadiraken lampahipun katapang arah-arah pawiyatan budaya adat wonten ing kitha Tegancuk, kata kalpatan kata kegelapan yang kelakuin desa putra limang sami. Ing samangke saparipurnanipun arah-arah tansah kasambung kesenian dugi bidak-bidak. Pekatan semangat saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Bincang daru, wonten ing alun-alun kita tekan.